posisiku ki ning goplan utawa ning alas iki. Aku iki ngongak gogo ngene iki gogone kurang apik iki. Iki dipangan wereng, Lur. Terus iki aku arep ngerah iki godhong katu. Iki sapa sing urung ngerti jenenge godhong katu ngene iki godhong katu ki. Iki dimasak seger banget, Lur. Iki nom-nom banget iki. Mergane iki tas tak erah ki dek kapan ngono iki. Jan nom-nom banget, Lur. Kayak ngene iki lho buahku naga. Iki ya Allah. Iki tapi rung tuwek lho iki. Iki rung tuwek iki rasane yo ora legi iki ya Allah ngono. Nek klemis ya ampun. Iki mergane usum buah naga. Iki lor hasil mbulang dek ini lor ning goplan iki daun katu. Iki daun katu ki engko arep tak kelo ambek jagung manis, lauke tempe. Iki daun katu iki banyak manfaat. Ini salah satunya bisa melancar ASI untuk ibu menyusui. Bisa dikonsumsi. Iki engko arep tak gawe sayur asem.